Panjenenganipun pujangan panggih ugi samekta gati saya berdiri ingkang dumateng saking keluarga kadang pisan pinanganten putri ingkang saking laladan dusun lanjut Prayang Rayun bobile sampun samekta gati saya berdiri ugi pinanganten sekalian kaki lapangan ugi marawat lha gue sing arep dundum guri-gurian lho. Kados sampun samekta ing samu kawisipun monggo Iki sing isih calon-calone ning kene nunggu antrian jarene. Iki calon lho iki. Kowe piye kowe Mas? Apa yo pengen kowe? Oh, arep pengen pisan apa pindho? Pisan ae. Mulai rayu monggo Bapak so Ibu saking keluarga bisa putra pinanganten sekalian kaarep mengobat wonten ing dalem paharjan. Monggo nuwun. Nah, ini lur. Ikut ngiring mantan itu ya lur. Semoga video saya bermanfaat itu aja ya. Ini buat momen sebagai acara ada pernikahan kira mantan itu ya. Kakanti lebet wonten ing dalem paharjan. Monggo. Dalane ekstrim lur iki nggone mantan lur. Woi, kang niki lho mlakune iso mau medun e. Nah, ikut pokoke iki. Gambar aruming sekar kapal bawan sesantine aji ya sesantine ati jalma kang wis prasetya ing janji sabaya tresna sabaya mukti sabaya pati wangin rabas wana wangsa pangulipan bangun jiwa bangun raga anggayuh wujud ingkang ketremen wong bagus andi lawan ingkang garwa manisa kalian nanti ampun nanti kata-kata dewasa Tuhan agati berdaya arso nindakaken kira temanten putra putri ingkang kalenggahan sampun samekta ing gadisya bengki manjing wonten ing sasana dalem paharjan manunggaling cipta rasa binawan karsa putra pinanganten sekalian anindakaken upacara adat widhi-widana tumuli mangke kapratiti saged dene pujanggari panggih iyang soine tumuli wujuding pasangan pasmane nyata lamun nao piro dadi pasangan ira anggun itu gudang mandiring pribadi sinembuh kawibawan mukti hanya prawati sekar mayang kayu klepu dewa dalu oyote bayi bosro witing sekar mayang pradopo megoro membri sekaripun sekar mayang kayu klepu dewa dalu anguwahaken wujuding Pratima kang bangkit tata jasa
tumuli kiraping pilanganten kadherekaken dening Kang Rama Ibu Gotrah kulawarga Kluwaksa. Kalenggan mangke kunjuk dhumateng saking keluarga kadang pisan ngaturaken pambagya sumitrawuh wilujeng enjang. Monggo Bapak so Ibu mlebet wonten ing sasana papan palengan ingkang sampun kasih. Bagus Andi Lawaka Ayu Maisa kalenggan mangke kawisuda anut satataning adat ingkang sampun wafat. Monggo Bapak so Ibu kanthi jawab restu saking keluarga Bapak Daiman Gotrah Kluwaksa ngaturaken sugeng wilujeng enjang. Coba dulu teman-teman kasebadan sedya ing mangke ijab adat satataning adat wujudipun sungkem bekti ing kasarikan Rata Garwa trangkeping asta tumembah sungkem mari kelu ing kasarikan Rata Garwa. Wong Bagus Andi semeneng kuwatan saluhing pasangan pinanganten putri bekti sungkem ing asari sang guru laki Kang Arso Den Switani. Monggo Bapak so Ibu aturaken pambagya sumitrawuh. Tumuli mangke putra pinanganten sekalian monggo Bapak Ibu kabulan pilara Bagus Andi lawan ingkang garwa Ayu Maisa ninggal alaming jujur kalawan kenya timangke lelayanan wonten samudyaning bebrayan pangangka bebrayan Sakinah mawaddah warahmah. Wujudipun akal Widri Dono. Angin menika salah setunggal hukum adat. Kalau kita tansah mangayu badya umpama adat Widri Dono. Hukum kapirang wonten ingkang perkawis